Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nah khususon biwasilati wa bi sairi umurina hadza ya Allah. Li hajati Mas Kikih Pinky Widodo bin Bapak Widodo Yasir umurahu ya Allah, waqdi hawaijahu ya Allah, hasil maqasidahu ya Allah, nafi'an mubarakan sa'idan saliman fid dunya wal akhirah, wastajib du'aahu ya Allah, bi barakati sirri walafzil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summastakhrajaha min winga'i akhi kadzalika kidna li Yusufa maka naliyakhudha akhahu fi dinil malik fi dinil maliki illa ayyasha Allah narfa'u darajatim man nasa wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Summastakhraja tumuli ngetokake sapa KPK-ne Nabi Yusuf
ha ing gawane Binyamin. Ngono jalan ceritane lah tok leke langsung ngeten niku. Karena wingi sing songo digledah resik ora ana. Sing urung ming karek nggone Bunyamin. Ae tegese asawanga ing wadah. Min wingai akhihi saking wadahe dulure Nabi Yusuf. Faqala mongko ngendika lahu keduwe Binyamin ngendikane farroja muga-muga benggang ka ing sira sapa Allahu Gusti Allah kama farrojta kaya oleh benggang sapa sira ni ing ingsun. Ki dungane Nabi Yusuf. Kadzalika iku kaya mangkono kitna meh utawi ingsun utawa ya istilahnya nyerak sapa ingsun li Yusufa keduwe Nabi Yusuf. Ae tegese kama kaya barang alhamna. Kang wis ngilhami sapa kita utawa sapa ingsun ikhwata Yusufa ing sedulure Nabi Yusuf. Inna jaza asariki sak temene utawi piwalese wong kang nyolong iku ayas taroka yen to kewilang nyolong. Kadzalika iku kaya mangkono alhamna ngilhami utawa ngandani sapa ingsun Yusufa ing Nabi Yusuf hatta dasa ngantek iso nemokke utawa ngantek iso nggledah utawa iso njedul apa asawangu pira-pira gawan fi rahli akhihi ing dalem ontane sedulure Nabi Yusuf liyaduma supaya iso nemokake hu ing wadah ilaihi utawa liyaduma supaya iso nanggung hu ing sedulure Nabi Yusuf ilaihi maring utawa hu ing wadah ilaihi maring sedulure Nabi Yusuf ngalama ing atase barang hakama kang wis ngukumi bihi kelawan ma sapa ikhwatuhu dulur-dulure Nabi Yusuf. Makana mahya barang kana kang ana apa ma ana iku liyak khudha supaya iso nyekel sapa akhahu sedulure Nabi Yusuf fi dinil maliki ing dalem agamane sang ratu to makana ora ana mane ora ya to maila iki berarti mane ora makana ora ana iku liyak khuza supaya iso ngalap sapa akhahu sedulure Nabi Yusuf fi dinil maliki ing dalem agamane sang ratu ila ayyasa kejaba yen to ngersakake sapa Allahu Gusti Allah
Ai tegese lam yakun ora ana sapa Yusufu Nabi Yusuf ora ana iku yakhuza iso nyekel utawa iso ngalap sapa Nabi Yusuf akhahu ing sedulure fi hukmil maliki ing dalem hukume sang raja bisa babin kelawan sebab minal asbabi saking pira-pira sebab illa bisa babi masih atilahi kejaba kelawan sebab kersane utawa kehendake Gusti Allah. Wahua utawi Nabi Yusuf iku hakama abihi utawa hakama utawa wahua utawi anu niki apa jenenge hukum iku hukmu abihi hukume bapakne Nabi Yusuf. Terusane KPK-ne Nabi Yusuf terus ngetokke gawan-gawane Bunyamin. Sumas takhrajaha. Iki dadi KPK-ne ngedukke gawane Bunyamin sing wis temumpang ning unta. Kronjote wis temumpang ning unta, dukke terus digledah. Men iso nemokke cangkir karo takerane Nabi Yusuf. Wah terus digledah ngono kuwi. Dungane dulur-dulure ya kaya wingi kae pokoke tenangno Bunyamin. Kita semua ya ora bakal arep ninggal kowe. Arep kita semua niku wong resik-resik ora ana digledah ya ora ana tenan. Cangkir emas, takeran emase sang ratu ya ora ana tenan. Ming karek kowe sing urung digledah ya tak enteni. Ya do diteni. Karo udut-udut. Teni karo ngrokok. Sing ora ngrokok ya omong sik tak enteni jok desa tak ngangkring sike. Wetenge ngintir-intir e. Wono sing ning angkringan. Suwe kok ya iki di gledah niku suwe. Tokke kabeh. Mula terus sumas takhrajaha akhihi utawa min wingai akhihi. Memang seperti itu. Leso nyerake Bunyamin neng Yusuf ben supaya engko cerake niku ki ora nuwuhke semacam praduga prasangka sing werna-werna iki kadzalika kitna li Yusufa. Nek ora ngono ujug-ujug pokoke Bunyamin kudu keri kene. Aku seneng karo Bunyamin. Iki Bunyamin arep tak mulyake ya geger kok ya nek ngono kuwi. Nek ya liyane do meri dulur-dulure karo sing udu apa-apane terutama pegawai-pegawene kraton banyak bertanya iki sapa tenane lan ya ana apa ngono kok. Agi nganggo jalur wae kadang tetep do muni je wong iki. Iki mula direka didrama ngene iki ora mung ujug-ujug langsung dikon keri ning kraton. Kok ndak do muni nek ujug-ujug. Arep ujug-ujug ae ya jane oleh halal wong ya tetep asli kakangne kok. Ya tetep bener ora kleru ora dosa wong jak kakangne cer sih. Nek ora liyane sing ra ngerti wong ya akeh sing ra ngerti, gek ora ngerti iki nek muni sok do waton lho. Tenan iki wong ra ngerti iki nek muni.
Lha iki le ngreka ngene iki, le drama ngene iki, le nyekenari wong ngeten iki tak teko dienggo njaga suarane wong ra ngerti kuwi to. Nggo njaga suarane wong ra ngerti, apa meneh wis ra ngerti ra judul. Wah, iku nek muni wangun kae. Wis ra ngerti, tur ora judul. Wis le muni abang ijo kuning. Ora pener wae bumbune pepak. Wis tambah-tambahi. Sing maune putih wae dadi semburat-semburat. Wangun kae jek nek omong wis paitan ra judul. Kayak yo ora ngerti. Wah, nang jaba lek mangap-mangap jan. Kiai apa? Kiai kok gonta-ganti wedokan. Pak tobat ora jodoh iki. Dadi anane ming sengit. Upamane ganti iki nganggo prosedur sing sah, piye carane men ra kleru ra dosa wae. Lemuni ya tetep wangun kae. Gek karo merot-merot kae lho. Kok ya pulih karepku iki ya ora pulih ngono lho. Pulih. Bengi ngisi pengajian ning kok mandi sing Karangploso nggon musala kuwi. Dalam rangka lapanan mujahadah wali kutupan. Mriku ra enten mujahadah wali kutupan kula sebagian keterangane ngene iki ya ana sing bengok kae je wong ra ngerti. Langsung bengok. Lah kok apa ora, Pak? Kene rong jawab masing siji langsung nyaut. Lah sidane loro apa telu? Lho lah. Wis. Setan ae. Ki lho wong ra ngerti iki nek omong kok ngono kuwi, kene piye carane le nglakoni peparinge Allah, le nglakoni kahanan saka Gusti Allah, prosedural ben supaya ora dosa. Ning wong ra ngerti nek muni jan tanja tenan. Ki ana pelajaran mulane salah satu pelajarane ya urip niku kadang kala berusaha nyidem swara-swara njaba ndak fitnahe saya gedhe. Ngreka nggo nyidem swara njaba ndak fitnahe saya gedhe. Berarti ngreka nyidem niku ya dadi ibadah. Nyatane Nabi Yusuf ngreka kok. Ngreka engko ndak ana swara, ngreka engko ndak ana prasangka, ngreka ndak ana fitnah. Lah rekane niku rekayasane niku nggo nyidem kuwi kabeh. Makane ngreka nggo nyidem swara karo semebare fitnah niku bagian saka ngibadah. Misalkan jenengan ki ngaji nang kene, misalkan lho niki. Oh ya tenan ning ngaji tenan ora misalkan. Ya tenan. Ning dulur-dulure jenengan ki jan ora seneng nek jenengan ngaji nang kene iki ora seneng. Weh. Ora seneng. Kepara nek ngantek ngerti tenan ya delekke tenan. Dulur-dulure jenengan kuwi. Kayak kamu kok ngaji wajib. Nek ora nang kene arep endi nek esuk ngene iki. Wong ora ana. Nek bengi jenengan ngantuk ya ana ngaji liyane ngono nek bengi ana ning jenengan wis saya. Dadi le iso ngaji ming nek esuk gek sing ngaji esuk anane kene.
Ning kok ternyata dulur-dulur do sengit. Men supaya ngajine mlaku, dulur-dulure ora nyengiti jenengan, kiwa tengen ora njedulke swara, mula jenengan kae nek esuk le mangkat ora kudungan, ora gamisan. Le mangkat kuwi lha iki jenenge ngrekot sih. Wes, esuk le mangkat katokan dawa. Karo klambi biasa ora gamis, karo nggo helm, terus montore tumpangi kronjot apa ngono. Ngerti gae, ngertine wong-wong ora ngaji karena jelas nyandang ngono kuwi ora mungkin ngaji. Lah tekan kene langsung salin. Kowe lah wong kolah yono. Weh nek ora salin iki nang gudang ngawur tikus-tikus kene iki ya. Nek kok le salin iki sak nggon-nggon gampang. Maksude salin iki wong ya mau katokan dawa, klambenan, ha iki mung karek numpangi gamis to. Apa ya arep muda sikil. Perkarane iki jane gampang. Ewa semono dadi angel iki masalahe jenengan kok ya sing ngel-ngel. Dadi angel, wong perkara gampang jenengan ngel-ngel. Nek ora salin dila langsung tumpangi gamis bleng rampung ning ngarep montor kono. Ora ana sing perlu dicopot, bar kuwi to kudungan lengilo sepion men supaya bener. Lengilo sepion men supaya bener. Peniteni mepit gawe rampung kok le angel pira. Wes gampang, helme cemplungke kronjot ngono. Bar kuwi rampung ngaji copot meneh gamise cemplungke kronjot, mulih ngetigi gae. Rumangsane dulur-dulur sing ning sanding omahe jenengan ora saka ngaji wong kok kronjot kek nyandange ngono ngajine kecekel, dulure ora nyengiti, fitnahe ora sumebar. Lan jenengan ngeten niku ki dadi ibadah. Lem dadak numpangke kronjot, lem dadak nyandang pindho. Karena tujuannya arep ngibadah, mula ngrekayasane ya dadi ngibadah. Lah kadang kalau wong ki sok nemu kahanan ngono kuwi. Tenan sok nemu kahanan ngono kuwi. Wah, sewengi iki anak ora turu malah ngarepe subuh bengek-bengek. Jan ra turu malah ngarepe subuh bengek-bengek. Wah, iki ngopo iki gendong ibune bengek-bengek, kula gendong saya bengek-bengek. Iya. Mas saya bengok-bengok. Iso niku yen. Akhire ya ngreka piye carane diwacake apa-apa ora mandi jebule. Iki to diwacake apa-apa ora mandi. Go medun kono Bu, tak kon go medun kene terus aku muring-muring nang dhuwur. Karo demite kuwi. Padha le manggon rasah ganggu aku ya ngono kuwi. Aku ora ganggu kowe aja ganggu aku sak keluarga. Mbangane tak osak-asik lho aku ya ngono. Le arep osak-asik ya piye? Apa dobong omahe. Saking emosine kan. Ning ketoke bahasa ngeten niku ya dadi ibadah. Karena nemu kahanan sing kahanan iki dihadepke kula sementara sejauh pengertian kula, sejauh kemampuan kula cara nyikapinya seperti itu.
Sing le nyikapi niku ora menggok saka sarengi. Wah tenan ternyata pengembangan ibadah itu jebul ngreka saka kahanan-kahanan sing karo Allah diparingke ten panjenengan. Jenengan ki nemahi kahanan apa? Aniku mangreka men supaya iso beres kanthi apik. Iso beres kanthi apik. Sing wedok njaluk duit ning jenengan ra ndidit. Nek omong cedhel muni ra ndidit wis genah. Padu jelas kok ya. Omong so Betari Durga sih. Ku cetok padu niku. Wah, iya aku nak jaluk idit muni ra ndidit wis. Ayo otomatis Betari Durga manjing niku. Sok kenjingan tenan. Siapke duit, Pak. Wong iki butuhe iki karo iki, jumlahe semene. Butuhe cetha iki. Duwe apa ora? Jenengan men supaya ora patu duwe ngono ya, walaupun ra duwe. Ning kudu ngomong ngono kuwi. Bape cetha iki, seminggu iki kae nggo nyumbang kae. Wong kae wis arep gegoreng ketoke sesuk nek ra kleru malam Rebo. Berarti engko bengi iki kok. Wih, cetha arep nggo melu rewang wong wis dijawab. Lekase malam Rebo, gek sampean yo ngerti tilik bayi barang. Nah, lagi iki ning nerangke, Dik. Aku ki nerangke. Mas. Nerangke kok terus nuduh akon. Iki ora akon Lah wong ket wingi-wingi angger muni kaitan karo nyumbang kancane nerangke kuwi kok saiki wae iki ngopo iki? Wah, lah darani akon aku wis. Tak jabel nggon kuwi rasah wis. Lan jenengan ora duwe duit karo sing putri dikei ultimatum kaya keten iku, peringatan keras. Ira nggon minimal pokoke ya syukur tok turahi golekno 400 apa pira. Jenenge tok turahi iki. Anjenengan arep ora nyekel kae kudu jawab pertama kali le ngreka oke siap. Ya iki le muni oke wis ngibadah, ketoke ngapusi. Wong ora nyekel kok oke siap kan kesane kaya ngapusi to. Malah iso nuduh ngapusi. Ning senajan to ngapusi jajal mangen nalika sing kakung ki muni oke siap beres. Sing ngapusi sapa? Wong iki le oke siap beres ki nentremke jenengan. Kamangka riki ra duwe karo ra cekel. Nek niku dituduh ngapusi sing ngapusi sapa? Ra ngapusi dhek dhewe to? Lah mula ora dosa ngono kuwi dadi jenengan ki kudu sing cerdas. Lah setiap hukum nek ngapusi iki kok mesti dosa ngendi ana wong ngapusi ra dosa. Lah niki iki lho. Nek jenengan pengen ngerti ngapusi ra dosa, ora dijaluki duit karo sing putri, ora nyekel duit muni duwe. Iki kan sing ngapusi dhek dhewe wong ora duwe kok omong duwe. Mula niku ngapusi ra dosa wong sing diapusi dirinya sendiri, bahkan gara-gara ngapusi ngeten niku termotivasi untuk gedabikan nibotangi golek. Wong kok nek ra golek tenan wah wis. Radio nasional iki. Wangun kae. Ternyata terus ora nyekel we muni oke siap ngetiging.
Iki ora ngerti ya lemune arep olahraga, esuk ki arep olahraga. Sik tak ngulur otot. Wah. Karo nglemeske sikil tak olahraga ngepit. Ora ngerti ya mara nggone adine utang 500. Mara ning ngene adine utang ana 500 le aku wah iki kepepet tenan sih. Ming adine dhewe kok. Lah ngopo ya Kang? Ya ngerti dhewe Mbak Yumu ya ngono kae to. Wong awakku rada entek iki ya ngadepi Mbak Yumu angel. Ya awakku rada entek ya ngadepi Mbak Yumu angel tenan sih. Engko nek ora keturutan apa sing dadi karepe. Ya ora apa-apa dituruti kok ya Kang. Aku ki ya nyeleksi nek iki kudu tak turuti kok ya. Wong kebutuhane iki cetha diterangke muni nggo nyumbang karo nek ora tak turuti 500 salah paling suwe 2 minggu bali. Ming karo adine dhewe kok iki. Adine dhewe dilalae sugih kok ya. Dadi dienggo sebrakan iki metu. Nggih. Adine sugih nggo jujukan iki metu tur lomo kok ya iki ora kaya adine jenengan kok ya. Adine jenengan cetile ra elok-elok. Iki lomo. Ya wis lho nyokang 500. 2 minggu kas le ya. Alah engko nek nggone bali we rasah kesusu kapan le ana ora kudu 2 minggu. Oke, matur nuwun rada suwe ra apa-apa ya. Santai wae. Lah le lunga mara nggone adine mlakune omong-omongane terus engko muliye niki reh kenan ibadah. Kalau ibadah iki aja mung fokus seolah-olah poso sunat ampuhan, ora ampuhan. Poso sunat kek sing wedok omong iki butuh duit minimal semene wong nggo iki karo nggo iki. Le jawab, lah nek kaya aku ki tok sambate ngono kuwi gek ya duit saka ngendi? Wong sing wedok ngantek bengok-bengok lah karang mung poso-poso. Duit iki nek kok dipasani ra jedul e. Apa nek wis poso iki engko nek ngising metu dite wah. Ngantek sing wedok ya omong ngono kuwi lha iki posone ambyar ta. Bu ambyar kok ya. Mula malah ampuh sing kuwi piye carane sing ngantek nganggo rai gedhek isin ranggo isin nembung adine arep dienggo netepi kewajibane dadi wong lanang karena karo sing wedok ditembungi gek kamangka playune dhuwit karo sing wedok wis diterangke nggo iki karo nggo iki karo nggo iki dadi jelas kuwi lho ibadah tenan sing iki jabaran saka hadis maupun saka Quran nek Qur'ane we genah nek Qur'ane itu sramu ngono bojomu sak apik-apike aja ngantek digawe cuwa aja ngantek digawe besengut we nek besengut mripate jengkerut kae yo gilani sih nek ra ngandel pas mripate jengkerut karo mecucu kae matno ora kaya manuk guwek presi gulane kok yo ngene iki. Nek ora ditetepi medeni niki. Nah, karena nek pas macak ngene iki nyenengke jajal kagol. Wah, wis mripate jengkerut, cangkeme mecucu. Wah. Ning nek keturutan ya wis samesem nyenengke kae. Nyenengke
Oh, jenenge keturutan jenengan turu engko dicucup bathuke. Dicucup bathuke. Penak ta urip niku asli ibadahe ngono kuwi lho, ora usah dadak fanatik sing macem-macem. Niki sik terus sesuk. Muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah. Kalih kula pesen sing disiapi le nyumbang nek nggon tilik bayi rasah. Aneh-aneh. Muga-muga do sehat waras, ayem tentrem, iso istiqomah ning ngaji ning ibadah, mekoleh kamulyan donya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.